kondo para kadang-kadang prajurit Ki Jogoleksa kawiwitan shollu ala Nabi Muhammad. Sigra bala kang tumingal kang ngacampu kang samya dali derate tileting kota Dyah Agung manguncang niti latenya medali pasti jonggo danyo mangambak boyo pasti jonggo danyo mangambak boyo. Jogoleksa ingkang mijil saking Dusun Tempuran, Kelurahan Pagergunung, Kecamatan Pringsurat, Kabupaten Temanggung. Nun kawula dumateng para pepunden, para sepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang lebda ing kawruh pono ing pamawas miwah lebda ing pitutur luhur ingkang tuhu kinabekti. Dumateng para alim, para ulama, para kiai ingkang rinten pantro latri tansah anggelar sababar pitutur luhur kanthi kinambaran Kitaka Suci Pahyuning Ilahi ingkang kawula mulyakaken. Dumateng panjenenganipun para pangemban pangembating praja barangkating desa nurinjih panjenenganipun Bapak Kepala Desa Klepu, Bapak Kepala Dusun ing Tambak Boyo, Bapak RW so Bapak RT ingkang satu pantes Sinudarsono. Semono para rawuh kakung, semono putri para sustresna budaya ingkang kawula tresnani. Nun kawula nun ing dalu punika saking Ki Jogoleksa lumarap sowan wonten dalemipun Bapak Walto nurinjih saestu mudi dawuh timbalan dalem kinen andare anyeng kuyung utawi anggergengaken utawi mangayu bagya anggenipun Bapak Walto Kusmiyanto ing rikala dinten Selasa manetakaken ingkang wayah nurinjih Ahmad Sihabuddin. Mugi-mugi kanthi pandonga pangestu panjulung amin panjenengan sadaya. Mugi-mugi lare ingkang nembe katetakaken dados lare ingkang saleh migunani dumateng nusa bangsa lan agama. Pramila saking punika Ki Jogoleksa ing dalu punika kenen ngaturaken satunggaling panglipur dumateng para rawuh saha dumateng para bapak saha para rawuh samudayanipun utaminipun dumateng Bapak Walto sakulawangsa. Mugi-mugi saking Ki Jogoleksa ing samangke saestu dadosaken palipuring manah dumateng para pamirsa samudayanipun.
Dening dalu punika saking Ki Jogol Beksa badhe ngaturaken pagelaran seni surek. Pramila semoga nuwun kawula dherekaken sugeng mirsani ngantos paripurna pagelaran ing dalu punika. Saking kawula pinangka talanging atur sulih salira saking Ki Jogol Beksa. Purwa Madya lan Wasana kathah kekirangan kalepatanipun nyun agunging samudra pangaksami kanthi kala akhiri assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu sugeng mirsani ngantos dumugining paripurna pagelaran. Nuwun matur nuwun.
Titik purna anggonku amangsa kati mana kemreng moho agung mugianto kanugrahan aja sira ringo-ringo awa iki wasuka parisuka netepi darawanding wajib
Bopo Mentaun. Nggih, Candipati. Ojo dadi kageteng ating Bopo. Insun nyiget anggone para soreng-soreng kegeladi oleh kanuragan. Ananging ana bab kang ingsun aturake marang Bopo Mentaun. Bab napa niku, Kanjeng? Sepisan para soreng-soreng kabeh aja dadi geloking atimu. Wektu iki anggonira padha gegladi olah kanuragan ingsun siget sawetara. Awit Rio Penangsang Dipati Jipang Pandolan bakal atur pangadika marang panjenengane Bopo Mentaun lan kabeh para soreng-soreng kabeh. Mula padha dikepekno anggonira padha ngasu lan panjenengane Bopo Mentaun. Nggih, Kanjeng Dipati. Nggih. Sampun sakeca niki. Bopo Mentaun. Tas pundi, Kanjeng Dipati? Apa pekati ingsun kang pinangka nindakake pakaryan ngrumatsi Gagak Rimang, apa wis nindakake kewajibane apa durung Bopo Mentaun? Alah, ngapunten Kanjeng Dipati. Kok malah supe? Pakadek. Nang di to mau Pakadek? Oh, sampun. Tindak ngarit, Kanjeng Dipati. Senajan Bopo Mentaun pinangka warangka ning Jipan Pandolan, supe nindakake jejiban insun ora paring duka marang panjenengane Bopo Mentaun. Nggih, Kanjeng Dipati. Nggih. Bopo Mentaun lan kabeh para soreng-soreng wis padha sambeta mirengake apa kang dadi pangadikan ingsun. Sampun, Kanjeng. Sampun iki. Yo. Wektu ing dina iki ingsun ana ing bali temu Kadipaten Jipan Pandolan. Nganakake dahar Kembul Bujana samengko bareng-bareng marang panjenengane Bopo Mentaun lan kabeh para soreng-soreng amarga dina iki wektu iki ingsun nembe bae mungkasi anggone ingsun nindakake tirakat nderek ngendikane nalika semana ana ing Panti Kudus ingkang supaya ingsun nindakake tirakat sak lawase 40 dina 40 bengi Mentaun. Tirakat ingkang kados menapa niku, Kanjeng Dipati? Mentaun ingkang angka 1 nalika semana ana ing Panti Kudus ingsun lawan Rama Sunan Jafar Sotik Rio Penangsang nyuwun supaya Rio Penangsang iso jumeneng nata ana ing Pajang. Ananging kasunyatane Dimas Hadiwijaya karebet sing jumenengake nata. Mula ingsun nyuwun marang panjenengane Bopo Sunan Kudus kang supaya ngreka daya supaya Rio Penangsang ingkang jumeneng nata ana ing Pajang. Nanging guna piranti kang tak suwun dileksanani marang panjenengane Bopo Sunan Jafar Sotik ya Sunan Kudus nalika semana palenggane Bopo Sunan Kudus kang wis dipasang piranti kang aran Raja Kala Cakra.
Nalika semono ingsun ngersakake supaya Dimas Hadiwijaya ingkang lenggah ana ing palinggane Sunan Kudus, nanging awit Dimas Hadiwijaya ora kersa dereng penggaling ingsun supe malah ingsun kang nglenggahi palenggane Bapa Sunan Kudus kang wis pasang Raja Kalacakra. Betaun Kanjeng Dipati. Bapa Sunan Kudus ngendika sapa sing wis nglenggahi Raja Kalacakra bakal apes dayane, ilang kadigdayane, ilang kasektene. Nalika semono ingsun kang supe Dimas Hadiwijaya jengkar saka Panti Kudus, Rama Sunan Kudus mirsani Rya penangsang kang lenggah ana ing palenggane Sunan Kudus. Mula ingsun bakal ilang daya kasekten ingsun, nanging awit saking katresnane Rama Sunan Kudus ingsun iso mulihake kadigdayan kanurkan ingsun, nanging kudu netepi tirakat kang lawase 40 dina 40 bengi. Metaun ngerti tirakat ingsun taun. Mboten mangertos Kanjeng. Kang sepisan ingsun ora dikeparengake dahar ngunjuk sak lawase 40 dina 40 bengi metaun. Kang angga loro sak suwene 40 dina 40 bengi ingsun ora kena sari. Mentaun. Apa Bapa mentaun kuat nglakoni kang kaya mengkono? Kula mboten kiat Kanjeng Dipati. Napa Kanjeng Dipati kiat? Rya penangsang swijining bupati ingkang kondang kaloka, bagus budi pakertine, ampuh awake, sekti mahembara. Mula kang angka 1 lan angka 2 ingsun kuat awit pamuja pandongamu Bapa Mentaun. Kanjeng, Kang angka 3 Mentaun. Napa niku Kanjeng angka 3? Sak lawase 40 dina 40 bengi Rya penangsang ora kena sinandingan kelawan karwaningsun. Kamangka karwaningsun saben-saben wengi liwat ana ing ngarepan ingsun, netraningsun wis tak rem kowe. Namung atiku iso mirsani endah sulistyaning warna karwaningsun. Kaya arep ora kuat aku Mentaun. Nanging kabeh iku Rya penangsang kepengin pulih kasektene, kadigdayane, mula tetep ingsun lakoni kanthi kuat 40 dina 40 bengi ora sinandingan kalian garwa kinasih. Para soreng-soreng kabeh padha dimirengke ngendikan ingsun mau supaya sliramu iso nulodo apa kang ingsun lakoni kau mau, supaya soreng-soreng kabeh lan Bapa Mentaun anggone ngrengkuh ana ing Kadipaten Jipan Pandolan iso kalis ing Sambikala. Mula wektu iki ingsun nganakake dahar bareng-bareng Kembul Bujana kang aran sinebat Swargi Kanjeng Rama Surawiyata ingkang kasebat syukuran. Anggene anggon ingsun nembe nglakoni Topo Broto 40 dina 40 bengi. Mula apa wis kabeh cumawis Bapa Mentaun? Sampun Kanjeng, sampun. Niki sampun cumawis sedaya. Para soreng-soreng kabeh lan Bapa Mentaun ingsun miwiti wektu iki. Ingsun ngajak bebarengan kalian soreng-soreng kabeh lan Bapa Mentaun Kembul Bujana dar ingkang sekeca lan eca kepenak lan enak minangka bismillah tasyakur ana ing pawiwahan menika Bapa Mentaun. Monggo dipun milih Bapa Mentaun. Sedika Kanjeng, sedika. Para soreng-soreng kabeh. Ayo, Ayo soreng. Ayo para. Monggo. Ayo
ayo dikepenake nggih. Kanjenge nggih nganake syukuran. Ayo padha dikepenake. Ayo. Monggo Bapak Betaun dipun kersakaken. Ayo para soreng. Timune ageng sanget niki Kanjeng. Iya, Kanjeng. Niki timun saking pundi kok ageng sanget niki Kanjeng? ingsun ora mangerti mung bapa mentaun kang minangka cecawis. Mula ingsun mung pasrah marang bapa mentaun nalika semono apa bapa mentaun utusan marang pekadhik apa para soreng. Oh, oke. Bapa mentaun, ayo para soreng dirhabi. Diskecake. Lho, iki sing pojok kono kok malah ora dar. Apa ora kersa Ayo iwak? soreng, rene maju rene. Ayo padha dientekke. Apa? Eman-eman nggawa. Wis tuku e. Nek tuku e ora dipangan ke kepiye. Ayo soreng, ayo. Monggo panjenengan bapa mentaun. Para soreng kok ana sing ora dar apa kepengin soto? Soreng sing pojok kono kuwi piye? Ora dar. Oh, wis kuwaregen. Bapa mentaun. Ingsun mireng saka talingan ingsun kok kaya ana swara tawang-tawang tangis karo jaluk tulung. Tulung. Oh, tulung. Bapa mentaun. Sakit Kanjeng. Sakit sekali niki Kanjeng. Kaya pekatik ingsun kang nangis tawang-tawang karo jaluk tulung. Ana apa? Pekatik? Aduh. Sakitnya tuh di sini Kanjeng. Oh, pekatik. Matur Kang Prasojo pekatik. Niki Kanjeng. Iya. Kula wau pas ngruput. Iya. Terus kepanggih pamongan kalih. Iya. Terus ngambil alite kula. Kok ampil lagi? Nggih Kanjeng. Terus kupinge kula disrek ngoten. Srek Kanjeng. kepriye le matur? Disrek ngoten diiris Oh, Kanjeng. diiris. Nggih. Terus dicanteli nawala niki Kanjeng. Bapa mentaun. Coba dimangtiti talinganing sing pekatik jare ana nawala kang dislempetake ning talingan. Coba bapa mentaun. Ayo soreng, coba iki ditileki apa surasaning nawala kang tumempel ana ing kuping pekatik kiye. Ayo. Bocah pekatik. Kene. Sakit Kanjeng. Tidak Pak Sodik mawon iki soterin Kanjeng. Pak Sodik piye karepe bocah pekatik? Sakit pol. Para soreng, iki bocah pekatik nembe wae ana tatu ning talingan dirumat kang apik-apik supaya iso nindakake kewajiban jejibane sak teruse. Nggih, Bapa mentaun, Jeng Dipati. ingsun bakal niti preso maos ana ing nawala kang dislebatke ning talingan. Muga mula para soreng-soreng kabeh lan bapa mentaun mirengno ingsun bakal maos surasaning nawala iki. Nggih, Kanjeng kula mirengake. Soreng kabeh iki padha dirungokke. Gustimu arek maca layang. Rungokke kabeh. Miyosipun nan Gintaka katur marang
Kang Mas Dipati Harya penangsang wong bagus nyoto trio penangsang pawongan kang bagus wis prasa nyoto bener kang mangku bumi jipang sinuyudan sagung kawula nipun dasar satriya jendara turasing nalendra yakti Bapa Mentaun Pranyoto iki nawala kang sengaja dikirim paringake para pekatik saka Dimas Hadiwijaya nanging Bapa Mentaun Dimas Hadiwijaya ngalembono marang ingsun yen nyoto ingsun turasing nalindra uga wis padha mangerti kabeh para kawula ning Jepan Panolan yen riya penangsang pawongan kang jumeneng dipati kang bagus mula ora mokal yen saka Pajang ana pangalembana ingkang ditujukke marang panjenengan ingsun taun nggih Kanjeng nggih mula kabeh para soreng lan panjenengan popo taun wis sak mestine ingsun dina iki rasa bungah seneng ana ing penggalih lan pranyata Dimas Hadiwijaya bae ngalembono marang ingsun mula sak temene ingsun kang pas jumeneng nata ana ing Pajang nalika semono nanging besok ingsun riya penangsang kang kudu iso jumeneng nata ana ing Pajang. Kanjeng je. Apa taun uga iki dina iki ana ing kalodhangan iki Bapa Walta sak keluarga uga syukur marang Gusti Kang Maha Kawasa ana ing kajat muga panjenengane tansah kalis ing sambikala sembada ingkang sinejo lan jumbuh ingkang kinayuh taun nggih Kanjeng nggih amin ya Allah rabbal alamin Kanjeng para soreng-soreng kabeh mirengno iki nawala ingsun bajotake anggon ingsun maos kok rada nyolowade amarga nawala ditulis nganggo mangsi kang abang mula dimirangake ingkang teliti Bapa Mentaun lan kabeh para soreng yo nggih Kanjeng nggih tak bajutke nggonku maos mung sethithik cacatira turasing aluhur wani tukang rapi nalika ing pati kutus kang wating srasean ora kaya patraping piyai aku wong kang seneng durjana lan para murka nacatan ae wong tani kapan setan alas